Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebake ing panggoda bebasan wanci pangrong Casatur saking Bukasi Dinas Pendidikan Sragen Bu Yati sedaya monggo kepada Kasun Putus Sekarang Tempatan Sarimpit saking Bu Yati Dinas Pendidikan Kabupaten Sragen monggo sedaya kepada rawuh Kasun Putus Sekarang Tempatan Sarimpit Somanggi Bapak Andrianto Widodo sekalian Kasun Putu Pak Sarik Riyono Kasun Putu Sarimpit Ibu Wi Bapak Bayan Pak RT so Desa Gabugan untuk pilih Pak Rawuh wong ayu maca bingung lumlawong satemah anjentung kaya wong kelangan pitung gelek-gelek bekasane putus Gabugan malihipun menapa dene Padas utaminipun dukuh Karang Turi. Mila mboten mokal Pak Lurah menika Pak Tri Haryono menika kagungan toko pertanian. Ugi Bu Duwi Astuti menika kepala sekolah TK. Bos Swantani nggih. Mboten mokal jeneng Pak Rawuh kathah sanget. Biyen aku rak wis kandha ugi nampi colong Purwil Kecamatan Tanon sedaya Rawuh kasuwun putu sareng temanten miras pantes paring donga pangestu panggoda bebasan wanci tanpa obat kedeng dedetan linoso Satemah anjentung kaya wong kelangan pitung gelek-gelek
Nuwun sewu Pak Andrianto Widodo, Pak Lurah pun foto dereng wau. Menawi dereng monggo laju kewala foto kalian Ibu. Lajeng Bapak Carik sekalian Ibu, wondene mangke Ibu mboten derek sraget ngrental Mbak Riri. Nggih. Tegesipun ngrental dijak foto. Mau jan yo rasa-rasan karo aku. Ngoten. Heeh. Lajeng ngajak foto kali Mbak Riri enten Pak Carik. Kon dampingi jan. Oh, Ngoten nggih. Oh. jenenge niku Pak Carik ketemu Pak Lurah. Diparingi barang apik ning jaluke murah. Nggih. Bisa wae iki. Lah ya bocah tek pinter men kuwi. Atikan tenan. Tak sowan marang sliramu. Mbak. So Bapak Bayan setunggal, Bapak Bayan kalih, Bapak Bayan tiga mobil rawuh, monggo foto sarengan teman-teman saringgit sekalian. Onceh mengga. Rene. Kedalakan dahar. Oh, tibake tamu nenten mriku ya kuwaten. Rek kabelku gak teko kono. Ati karo mangsa lega dene lakon catur netra lan kang pindha sedya namung tansah dadi linduran Penake. kurang luwih 3 taun anggun tetan lamun saben ing wanci bangun wis mantep ora getun. Mesemo wong manis. Munggah ya Mas. Aja wes redate soto lara Sugeng siang uyuh Ibu-ibu, sekecakaken nggih Bu. nyada olonggomu aja ragu-ragu prasasat keseram maatu Saiki wis kapatok dadi raja mantuk ngilangke rasa jemu ati lega wis ketemu tar dileras asa asoi pade alah ayo nek HVS. ya ya video syuting BG audio sound system ayo Ri ayo Mas salalala ati karo mangsa lega dene kakon catur netra lan
Asma wong manis aja wes pretate osata lara uyuh dada olonggomo aja aku ragu prasasat keseram matu tamune Dori lho Mas aku wis survei teko kono-kono tiba tamune kuwat luar biasa tamune nggih Mas lah aku mau wis matur terus Mas Birmansyah nggih Pak Sri Haryono kuwi pengusahane toko obat pertanian terus ibuke Ibu Dwi Astuti SPD kuwi kepala sekolah TK mula ora mokal tenan nggih terus pengantene kuwi ya sarjana pertanian ngoten ya ya elok to elok lah ning sayange gamelan Gurdina tok lah nggih sayange sedina nggih kalau dalu sampun arseka Pak dalu sampun kok yo ngemantene kan yo arep Nun sewu Pak Lurah nggih ngapunten Pak Tarik ngapunten saderengipun ya aduh wah pindah kene nggih dalan Karang Taruna kene genti Kaya nyangking ngopo? Kaya anak lanang anak lanang Kaya nyangking bathang kok. anak lanang yo ya anak lanang sing bagus dhewe ya anak lanang rek kaya ngene ya rek ya saiki kapan kuwer dadi rojak so spesial kagem manten kekalih. Tresno saksane lentang-lentang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan waya wangi nambahi keseng ati iki apa bu janati ning endi dawang manis kang tak anti-anti asoy badi
Avis video syuting BG Audio Era Nerio mereka kantos Oh ya. namun Jan Iya, luar biasa Masuk. janji tresno desasane lentangi entang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulane waya wengi nambahi kasing ati iki apa bu janati ning endi dawang manis kang tak anti-anti yer yo iyo iyo Wong bagus aja sira nelongso aku teka gendong tresno lelang rasmara gawe sewu rasa nambani ati kujiwa Kang Mas tentremno atimu aku setya gandeng sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggi ora hayu tresno suci mangilo rahayu Sampun. Oh. Asai, Mas. Asai, Ayo nyanyi Pak. karo Oh. aku. nyanyi mas gini mas Oh, ah bos Papua baju putih mana ini bos Papua Yang Ya. mana? ah bos Papua nih ya Ayo nyanyi. Rekam. Ayo nyanyi sama Ya. saya, Ibu. Ayo joget. Cintaku hanya kamu. Ayo joget. Cinta merah. bos SP Papua Merah. thank you terima kasih bos Papua Terima kasih. terima kasih Ayo joget dulu. Rinduku hanya kamu. Kuwer. Rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Kamu saja. kamu saja Ya. yang di hati. Aku tetap setia, Tetap setia. tetap setia Iya, iya. sampai mati. Ayo.
batang pramulati genyo nyaosi unjukan Pak Lurah stres ampun kondur langkung riyen. Lurah Sutres. Foto keluarga pamugati pun lajengaken. Mligi keluarga Bapak Sumarto, Bapak Ibu Endang, Bapak Mulyadi, Bapak Supriyanto, Ibu Bapak Bambang. Pak Lurah stres. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu, oh milikmu. Hati dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu, cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu, rinduku hanya kamu, rindu hangat hangat kuku. Awas Beko, nuwun guang jenengan. Oke. Dulu lanang. Yo. Mas Beko. Wis asipe kudu koyo ngene. Masuk. Kudu koyo ngene. Duwe bojo ora tau ngepenake, seneng mure ngomong ngane seneng, kudu tak trimo bojoku pancen galang, saben dina rasane ora karuan, ngrasake bojoku sing ra tau perhatian, nanging piye maneh atiku wis kadung tresno, senadyan badanku lempet lara jroning dada. Ya wis ben duwe bojo sing galak, ya wis ben sing ngomongane senang, seneng gawe aku susah, nanging aku wegah pisah, tak tampa kanggo tulus ing ati, tak trimo sliramu tekan saiki, mungkin wis dadi jodone, senadyan kaharane kaya ngene. Tar dilaras lori. Iya mas. Tata cara foto keluarga pamugati saged dipun lajengaken mangke purnanipun para tamu kondur katur Ibu Juru Sumbaga Ibu Porwanti
teman-teman sekalian, kakanthi manjing sangajengipun sungapaning wisma wira bagyan. Saperlu tangkep asta nguntapaken kunduripun para tamu. Aku mesti diseneni ambek kelan ro kanca tok ora dioleh disenengane nutut dikira lunga karo liyane yen wis ngono aku mung bisa meneng tak jelas malah mung gawe kowe sepaneng di matamu aku iki ora tau bener kabeh mbok salahno rumangsa sing paling pinter. Ya wis ben duwe bojo sing galak, ya wis ben sing ngomongane sengak, seneng gawe aku susah, nanging aku wegah pisah tak tampa, kanthi tulus ing ati tak trimo, sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senadyan kaharane kaya ngene. Arti laras. Nangis sadra ning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti nijabahi saka pananggonmu kali bisa kumpul kaya wingi kuni. Tahunono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae.
sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi mugi-mugi Gusti dijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni iya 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 tahunono windonono panteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae Hae ngono lho Mas. Pak Sare. Mas Santo iki meneng ae. Niku cah kalem kok, Pak. Kalem banget to. Aja lali awalengku uga manung kangmas janji-janjimu aku kang setya satu tanteni nganti saelingmu Katresnan sejati. Oke Pak Care, jantenan Lah mau Mas Men wis engko yen salah ra enak sing bener. Nggih. Pokoknya minimal harus 2 lagu, Pak. Nggih. Niku minimal. Mas Ranto yo 2 lagu. Niki mau dites mriku kok. Dikira ra iso. Iya, iya, iya. Ayo Mbak Nenek. Asai.
janjin kali putih. Mbak Riri. Oh, Mbak Riri. Yo, Mbak Riri. Oke. Oke mas. Arti laras. Gege audio. Monggo Pak RT, Mas Hartoyo, Pak Depati, Mas Andri, Pak Loso. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe. Lali janjine kandhane alesane nganyelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan Riri ora teko. Jancane ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sucono Riri kencan karo lanangan liya. Mas Parmin. Karo Firman Mas. Iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe. Mangga
pacar karo wong lanang liya. Iya. Matur nuwun Mas Parmin. Coba Riri. Oke Mas. Ya. Ben patut enek sing ngandani. Tar dilaras. Taryanto Sugeng Rawuh. Iya iya iya. Ya iya iya. Iya iya iya. Masuk. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung wayanganmu doni mas wong ayu monggo Lena litan bisa lali saya meruncing hati lelewane wong bagus amung jumantel ing pandhange netra iya Apa teko Citra ing janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku katresnanku mongko naimat katresnanku bebasane man iso tunduk lan prasetyaku tak korbanake atas bawah lan ragaku yo bersama Tanti Laras enak ya Mas ya bos masuk pelo terus langsung pelo iya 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 Sagak, sagak. saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung wayanganmu duh nimas wong ayu monggo bari Lena litan bisa lali saya
matur nuwun Mas Parmin MC. Matur sembah nuwun. Nganggo suwe. Nganggo keri mboten. Ya. Arti laras. Sagek, sagek. Sing gedhe pangapuramu Nimas pujanku Jejentong hatiku Sambungku mung wanci dalu Ngrupit dosaremu Kalawan garwamu Yo Kang Mas Kang Parang Ite sakte moren lesarine Wangge pirantine Kan ono ingkang nyaruwe Ya mong akibate aku membayangke Ayo ya remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki omo tenan sida dadi cah telu tak kanthi riri apa gemati Aku iki gumun karo kowe, Ri. Napa Pak? Ora iso tuwek. Aja tuwek sik to. Engko bareng karo jenengan. Aku mantu pisanan iki sakmene iki lho takon nari gambyong ning nggonku ki alah jabang Tak bayi. yes gede ya Pak ya. Ora ngira, ora iso tuwek tenan bocah iki. Yo dadi lanjut. Mendah boyo sito urip lawan tiko masih bagyo mulya jara lair putri Sulistyo kang bisa nyoroti kang wis rondo
indah boyo